Ora kaya ngono, kudu menempatkan diri kowe ngerti. Wedake Mbak Prigel kuwi regane piro? Lah sing ro sapa? Lho, pengen ditekoni. Ditekoni kowe roh ora regane wedakku. Sinden terkenal artis terkenal paling gak wedake rego larang 7,5 juta. Heeh, apa padane bojomu? Bojomu wedake apa? Pemborosan. Lah nyapa pemborosan? Ayo gecekno botoe dadi. Wis padha karo Viva lho. Ahe. Urung ijek. Yo. Urung ijek sik. Ijek palang. Lah. Urung. Ayo Pak Dotok. Kowe lho penak kaya ngene. Aku iso lho. Iki lho, dalange iso. Cobi. Hey. Lo. Penake kaya ngono. Ini dalang profesional. Wis gak usah repot-repot. Lah nyapa? Wis gak. Gak nyapiye to, Met? Kowe digambli kono penak. Nek iki aku wis gak gumun iki rombongane kono. Lho, berarti kowe ape emosi karo kene? Ape nesu karo kene? Ya iya no. Lho. Aku wis tuwek isin lho to. Ngene iki gak sembarangan wong tuwek gelem lho. Lho, ngene iki totoane iki harga diri. Harga dirimu ning kene nek kowe dina ki ranyang ra ditanggap SMK PGRI satu nganjuk merongos kowe. Kowe bengi iki aku ning kene tok. Lah ning ndi? Lho, dobel. Lho, double tanggapan wayangan. Waduk gongseng. We. Tanggapan wayang Mancing no. Lho. Mancing kok mbok umukno ki piye Ya to? dibacotne sik ya, bacotne sik ya. Aja mentang-mentang karo Ah. dalang. Wis aku tunjuket. Masa depanmu karek dalang. Lah kuwi lho. Gak, wis sampai Tutuk. delok to. Penak kaya ngono, Bro. Tok. Aku par, ayo. Tutuk. Totak-totak. Penake kowe, ayo. Iki kompak. Kowe ra kompak. Ayo. Dadake. Aku gak dikei. Ya aku tuh dini kene apa? Kowe iki wong menungso urip, duwe agama, janganlah kamu berpikir suudzon. Aku di mana-mana selalu mbok sakiti. Suudzon gak baik. Sudah ambune kok ngene to. Ngapa? Dikei. Sumpah? Dosa Ya ki apa dagelane teko dosa iki lho jane apa lho? Lah kadung ngono. Mas, pisan dah. Lah ngono lho. Yo. Totak-totak bang. Wis. Mas, wis. Totak-totak bang. Totak-totak bang. Totak-totak bang. Totak-totak bang. Mas. Bang. Totak-totak. Mas. Totak-totak. Totak-totak. Tak-tak-tak. Lho tak-tak. Tuapuk iku. Oh gak ambuh eman lho karo. So sinden arep mbok jreng. Sing nganggur. Jenglengmu kok milih sing ayu we? Jenglengmu kok milih sindin? Hidup susah. Pisane cukup nak kaken lho. Nyapa? Misanan kita bingung. Lah misanan apa nek misanan? Piye to kowe? Dintekne ya. Nyuwun sewu kula jelaske. Piye? Pancen bocah nek lahire, Pak. Heeh. Malam Minggu Setu Paing. Nggih ngeten iki. Lho, malam Minggu Setu Paing. piye kuwi? Lah mun lahirine ra urut dhek. Kok ora urut? Ngeyel ae kowe. Lho saestu lho, Pak. Niki kuping mawon kuping selekan lho, Pak. Lho, masa to? Nggih. Upamane piye, Pak Dok? Tandane nek kuping silikane angger didemek mesti njerit ya kuwi silikan. Desa, ceken. Ora kupingku dhewe kok. Oh, kuping dhewe. Oh, asli. Asli no. Berarti kuping asli. Kuping dhewe. Aduh. Loh, silekan, Pak. Lah kok iso? Lah ngomong, aduh. Kowe nyilek sapa kowe? Kowe nyilih sapa? Nyolong sapa kowe? Nyolong sapa? Baleni dah. Kuping kecil kok. Lho, nek kuping silikan ki didemek mesti lara. Iya. Ki lara apa ora? Ora. Asli. Kuping dhewe kok. Kuping dhewe nek iki jel. Aduh. Lho, silekan. Oh, silian. Silian. Wis silian. Nek Pak Dodok ora. nek kula mboten. Desa, ceken. Iki ya silian. Asli ra lara. Urung. Nah, tak tinju cengelmu kowe, wani kowe. Ki apa kowe? Ki apa? Sapa sing ngapain jewer aku kan delok. Ora usah delok-delok. Gue anggap aku percontohan apa? Pak Dodok menangan. Itu nih. Lho, nesu. Lho cek sakti lho. Ayo ndang kowe Ayo, wis ayo. tang. Mas. Bareng kok. 1 2 3 4. Ya. Ya, Mas. Kancane kowe ning endi? Oke. Iya, luar biasa. Umpak aku asline. Kompak. Ini ki lho Mas yoga ki ngene iki. Anu. Ora kaya yogamu enek dagelan munggah dintai. Lho. Apa enek to? Iki
iki nggene niki. Oh, iki yo duwe yoga. Gadah yoga lagi mbangun saulan lho Pak mati pledes. Nek iki enek jenenge Sanggar Seni Astabrata. Kuwi labele namane apa? Sanggar Seni Suka Melarat. Lho, niku wah, kowe iki Suka Melarat. anu asma. Ngawur. Asma ki Narya Japa lho, Mas. Lah iya aku tak ngene Artodawa kok. Artodawa. Artodawa berarti duwe dawa ngene. Lah iki karepe rezekine men lumintu ngono. Alhamdulillah Pak Dodo. Inggih Mas Akbar. Dipertemukan kembali. Nggih, alhamdulillah. Derek syukur marang ngarsane Gusti dalu menika pinaringan sehat walafiat. Iya, alhamdulillah. Panggih kali Mak Cange, Mbak Limbu, tanggapane lumintu banyu mili istimewa. Amin. Lagek mlebu mawon mawe panitia sambutan istimewa, Mas. Istimewa nggih. Langsung dilebetke kotak medal. Kotak medal. Teng mriku enek dispenser, Dispenser. kopi, teh. Kopi, teh. Ya wis sampean unjuk. Ampun. Sing kopi apa sing teh? Kula nyuwun sing teh. Soale awake ra dianget. Terus? Bareng dispenser kula penyeteh. Kopi mriki kok modele kados angin nggih, Pak nggih. Kok iso? Modele hawa tok. Kuwi entek. Kok iso angin piye to kok? Ya enak kopine. Kopine Jos ya. lali paling ra kei gula. Lho. Wah itu ya. Ning ora masalah, main teng rumah sakit ndi? Rumah sakit gundulmu tak tapuk kowe iki. SMK PGRI. SMK PGRI. Ngawur jero rumah sakit ya. Wong sing ngomong iki kowe kleru, dibenero kakak kok malah Maida. Lah iya. Dengarkan dong. Iya ya. Aku iki gedhe ngasine mek iki. Iya apa? Oh, ngerti kono kuwi mau berangkat udan to, Mas. Berangkat udan. Lah dia malah ninggal kula kok. Komet. Nggih. Padahal sampeyan iki sak grup sak rombongan iso ditinggal piye to? Lah duka iki kanca ning musuh asine. Oh. Akhirnya kula montoran ki ambak king Bojonegoro dugi mriki. Montoran dhewe. Montor kula gas awit kali tidung mlebu temayang kula gas. Ajeng mlebu nganduk anu napa waduk. Waduk Pundi niku? Ane Simantok. Simantok. Wah, kula gas. Kula nikung. Temriku enten wit to, Pak. Kula Wit. gas. Minangka kula tanggung jawab aja sampe kula keri tenggene SMK PGRI 1 Aja Nganjuk. ngantek teko telat. Aja sampe teko telat. Enek wit. Wit kula gas tuwrak. Wang. Jenenge cah nomok tanggung jawab ora kaya kowe plintat-plintut mloro kaya nyulok kodhok. Lah kok nabrak wit kaya teko kene. Lho, ora masalah to wong kene tanggung jawab kok. Lho kok we. Tembok Wit iki. Wit mbok beres kok. tak bers ora masalah aku. Lah kok we. Wite lho cilik samene. Tak guas empot ngeten. Kaya Rosi aku. Cilik. Cilik. Ngono ki wite disikno sik. Kok ora surprise. Wit cilik kok sombong. Ya ora masalah, sementing kan kene tanggung Aku lho jawab. saking banterku. Nyapa? Tak utamakno nganggo SMK PGRI 1. Tak polno. Wah, ya mbok polne Saking bantere ban mburi gak iso nututi ban ngarep. Lho, Piye? Aku Sik. Kuwi ora masuk akal. Jenengan Nyun sudah sewu. mboten? Nyun sewu. Gak masuk akal to? Mboten klarifikasi, Mas. Pak Dodok, Rene, awake dhewe main ning kene iki cocok lho. Nggih. cocok piye? Dudunya pendidikan. Nggih. Aku guru, Pak Dodok guru. Leres. Lah kok iso ngarep? Mbak piye emang saking bantere? Saking bantere kendaraan, Wedi telat? wedi telat. Piye emang ban? Ban guri iki gak iso nyelip ban ngarep, Mas. Wis saking aku perikel kok. Ban guri ra iso nututi ban ngarep. Ban ngarep. Yo ning ndi ngono to ya. Lah ya saking banter. Kowe ngomong ngono kuwi wis kodrate ngampek tirone. Bajing ora ngarah ban guri terus nututi ngarep nang ngarep ora mungkin. Ngono to? Wis kodrat ki nodrat saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, ya maaf Jayan. Kowe arep po banter, arep po alon, kuwi mesti ban iki ning guri ora iso kok nututi tekan ban ngarep iki. Gak masuk nggih. akal to. Niku kan sudah hukum Mercedes. Fisika. Mercedes BMKG. BMKG pengen ngecek apa kowe gempa Badan bumi meteorologi, Badan Meteorologi. Alah. Badan meteorologi Ya. geofisika. Heeh. Apa? Badan Meteorologi, Fisika. Iya wis kowe cah goblok aku. Lah kowe dicethakno dibenero ya. Main teng SMK PGRI. Wis ora sing ngarani tengah pasar ya sapa? Seneng ya Mas Dodok ya. Kula seneng, Mas. Alhamdulillah. Estu. Silaturahmi kalih guru-guru mriki. Nggih. Murid-murid mriki. Acaranipun Acaranipun Disnatalis. Disnatalis. Kowe radang kowe Disnatalis apa jajal kowe nek paham ora kowe? Endi bocah? Lho.
Disnatalis kok takok bocahe Ngerti ora? SMK. Lis. PGRI 1 Nganjuk iki duwe gawe. Lah tak celuk Lis rene Lis. Lho, maksudnya acarane Disnatalis. Lah iya sing ndi bocahe? Kuwi ora bocah. Apa to wi? Kuwi bentuk. Bentuke piye kuwi? Wah Mas sampean jelas kok Mas wangel. Disnatalis, Nggih, napa? natalis dari kata dasar Natal. Oh, nggih. Natal itu Tanggal abang. Yo tanggal abang tak koprok. Saya tahu urung bar. Natal itu artinya lahir. Mula nek anak hari Natal kuwi kelahiran Isa Almasih. Berarti- Nek Disnatalis berarti hari lahir, mengeti hari lahir utawa ulang tahun. Ulang tahun. Sekolahan SMK PGRI 1 Nganjuk. Berarti hari Yo, ulang tahun. Jawaban akademisi ngene iki lho. Oh, hari ulang tahun. Aki- Hari Iune- ulang tahun. Akiune Selamat Joko. buat Pak Hari. Kok selamat Pak Hari piye to? Astagfirullahaladzim. Ngene iki memalukan lho, Pak. Ngono kok Aku isin. ngono kok yo mbok jak. Ya sing murah aku tok, Pak. Murah tur gampang diapusi Gampang ya gitu. diapusi. Wong aku ngene iki godhokno mie budal, Pak. Budal. Polan sampean ra ngerti to keluargane komet kaya apa? Keluargane Komet kayak apa? Gizi buruk kabeh. Ya ora awake dhewe iki wong loro bersatu, awake dhewe iki grup. Ora guyon-guyon. Guyon-guyon. Anakku ya lemu. Lah seneng meloro cilik ngono kok. Lemu wetenge dak. Ya kowe nak ngerti mbok omong. Omong piye? Lah piye ditangkap kok ya omong apa? Nggih menika adicaranipun nggih Mas, Nggih. Disnatalis. Disnatalis. Atawis ambal warsa Betul. ulang tahun. Ulang tahun. Yang ke-40 tahun, 45 45 tahun. 45 tahun. Nggih, mugi-mugi Heeh. napa menika SMK PGRI 1 Nganjuk Betul. tansah berkah, Amin. maju, Amin. kreatif, inovatif, mencetak anak didik yang bisa memajukan Indonesia Raya. Amin ya rabbal Amin. alamin. Dan juga mencetak prestasi terus. Amin. Pokoknya SMK kini luar biasa, Mas. Heeh. Apa meneh jurusane nggih kathah. Kata nggih Pak Dedek nggih. Nggih. Ada Rejoso terus Hah? Kediri Hah? jurusan. Jurusannya apa? Maksudnya orang Ki ngono. sekolahan apa terminal to, Den? Stasiun bus. Iya. Paham? Jurusan ki prodi. Prodi program Program studi. Ngene iki lho nek ra padha gurune ya, Mas ya. Mari aku betul kuliahnya biar nangon terus itu. Lah nyapa kok angon? Wedhus ku ra umum kok. Pedhus mulu Ngomong piro? paling di 3 4. Lah aku rikur kok. Piro-piro? Rikur. Lambene lho kaya kena kobongan rorikur. Jurusannya program studinya banyak. Nggih, kados jenengan kan jelas, nggih Nah, iya. guru ngastone guru Heeh. di samping dalang. Dalang Pak Guru tuh? Nggih, dua-duanya kan bersinergi. Ah, serakah. Guru yang bisa mengembangkan nggih menika dunia wayang seni niku kados Mas Akbar, makanya luar Gak biasa. serius takoke. Guru bahasa Jawa. Masa tenan ya? Nggih. Nek dalang-dalang nek guru-guru Mas. Loh. Loh. Yo kan semakin banyak kita mengabdikan diri kepada masyarakat umum, ya toh kuwi Ayo. lebih baik. Pikiran Ngabdi ning tau. seni budaya, ngabdi ning wayang menghibur masyarakat. Nah. Ngabdi ning sekolahan, ngabdi ki tanpa pamrih. Oh, Kok iso oke. nek guru-guru dalang-dalang. Di samping guru beliau juga menguri-nguri kabudayaan Pak Dodok Jawi. ya ngono. Kula nggih guru alhamdulillah. Oh. Nadyan guru tesih SD. Sik. Piye? Bentar Mas. Nyapa? Ngomongin. Nyun sewu. Ha-ha. Mas Akbar Ha-ha. guru bahasa Jawa. Ayo no, Bahasa Jawa asli nggih. bahasa Jawa asli. Ngajar di mana Mas? SMK 2. Oh, ini ki nyun sewu lho nggih. Iya, iya. Kula bedheki. BDI basa Jawa. Bahasa Jawa. Lah cal apa? Basane alus mawon. Alus. Mbae ora iso mlaku mergo mbae angel ngadeke. Ayo. Mbae Bahasa alus. ora iso mlaku. Heeh, Mergo? mergo simbah angel ngadek. Mbae mboten saged melampah, mergi mbae Mboten saged jumeneng. mboten saged jumeneng. Salah. Mbae mboten saged Wong ngene mlam- kok guru. Mbae mboten Guru saged bahasa Jawa. Basa Jawa lho Mas. Alah. Lho nek aku ya apa? Mbae mboten saged mlampah amargi mboten saged jumeneng. Cak, keliru. Afrat jumeneng. Afrat. Apa sing iki mau sing basane apa? Simbah Simbah Ora iso. Ora iso ngadeg. ngadeg. Ora iso mlaku Ora iso mergo mlaku perkara angel kayak ngangel ngadeg. Kuwi basa Jawane apa? Apa? Ah, singkat wae kedawan kuwi mau. Apa? Stroke. Oh, ibu cah monopoli gitu ibu cah ki. Basa Jawa telek. Telek kowe iki. Angel nyapu kok mboten cokot mlampah. Lah, Lah- kuwi wis jelas positif stroke. Lagi stroke. Bayar. Napa Pak Dodok? Nyuwun sewu. Ibu berangkat teng pasar, Heeh. betul duit 50.000. Heeh. Dugi pasar. Ajeng bayar, duit kantun 20.000. Basa Jawane pripun?
Sik tos, alon-alon sik dawa men to, Dok. Sik. Ibu ajeng Pancen berangkat guru. ke Ibu mau berangkat ke pasar. Ibu bidal teng peken. Membawa uang 50.000. Betul, Mau Arto. beli, ketika mau bayar, uangnya tinggal 20.000. Beto artos 50.000. Salah. Kok iso? Salah. Berarti Kowe apa? ya? Kowe apa? Ibu beto 50.000. Ibu Kantun kalih dosa. Salah. betos arto 50. Salah, salah. Pun. Apa kuwi? Salah. Lah apa? Duitnya hilang. Piye to Lah kuwi? timbang kowe setruk mang apa? Wo, kowe bales to. Bales to, Pak. Sedean ora cecok kabeh kuwi kok iso. Teng mriki Mas, gitu. Nyuwun sewu Iya. anu Mas Akbar. Piye, piye? Aduh jenengan kan mboten langsung sukses ngeten iki. Nggih, nggih, nggih. Dididik mulai dari SD, SMP, Betul. SMA. Heeh. Makane wonten nika unen-unen Mas, Piye? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Betul. Estu niku, Nggih, leres. wong ki sak apik-apik wong ki luwih apik sing ilmune dhuwur insyaallah mangke bermanfaat. Soale niku ilmune mboten ngalah putus pahalane Mas. Kados ngoten niku. Sedekah jariah, ilmu bermanfaat, anak yang soleh. Iki Betul. pahalane gak ngalah putus. Tuntutlah ilmu Sampai ke negeri Cina. Lah kowe teko Rejoso kok bingung. Oh teko Cina. Kuwi unen-unen Mas, Itu paribasa, peribahasa. peribahasa. Teng hadise wonten ngoten niku. Oh, lah, Cuma lah, kula betul. mboten unekne, mangke kula malah salah kepaham. Lah padune ra iso. Kok iso? Tuntunan niku sampai ke negeri Cina. Iya ya. Paling gak wae dhewe ndongakno ya pantun sithik-sithik kan ya iso. Pantun Nggih. sik ya Pak Dedek. Mangan gethuk ning ngarep omah. Kalau bakul es. Ya apa kok ngurusi bakul es iki nyapa urusanme kok so. Ya. Mugi-mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah barokah Allahumma. Amin. Amin. Tuku gethuk ning kutha Kediri. Ya. Mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Kowe ndang pantun sing apik, Mas. Pantun. Iso apa ora? Di anu Anu tuku gethuk. Gethuk wis tak nggono kok mbok tuku neh iki kondi to urusanmu kowe iki. Mbok yo sing cerdas, interaktif, kreatif, inovatif ngono lho, Mas. Ya batinku gethuk sak lapangan yo akeh kok yo. Ayo, Kang. Ya. Anu dieman-eman nggo golek duit. Duh. Terus Pak Lukman njaluk duit. Kowe aja modelmu unggah-ungguh tata trapsila adabmu dijaga, Mas. Lah aku yo duwe Lah kowe ada. ngomong Pak Luman, kowe apa wis ngerti piyayine kang pundi? Pak Lukman kepala Kepala sekolah. sekolah Lho. DRS Haji Lukman Nggih, toh? MPD. ngerti apa ora priyayine sing ndi? Piyayine sing pundi? Menika. Di. Heh. Handi kok. Menika lho pitu sing dalu Pak Lukman. Cirine apa? Anu ngangge peci, Nah, terus? nggih ngangge rasukan. Lho iya, masa ora klambenan ki omonganmu kok iso. Batai, batik. Batahe. Batik ini kale, Pak. Heh. Nggih, menika pitu sing dalu Pak Lukman. Ah. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Heeh. Nggih. Niki kepala ingkang luar biasa lho, Mas. Luar biasane pripun? Menika ingkang ditresnani para guru-guru, para TU ki para pendidike nggih, Wah, Pak berarti Lukman. niki guru sedaya niki. Lho, Lho. guru sedaya piye to? Ya ora ana penonton umume barang. Enten sing saking desa mriki Oh, mirsani nggih, nggih. wayangan. Gratis niki. Gratis. Wah, tepuk tangan buat SMK PGRI luar Luar biasa. biasa. Ini gratis loh. Iki nak gak ngono dikarcisno. Malah repot iki Repot. gratis. Kula- Tinggal menikmati deh ngono. Alhamdulillah aku ngomong ngono iki minangka apa to, Mas? Apa? Beliau Bapak Lukman menika ngasta dados kepala sekolah ngantos 3 periode. Heeh. Oh, saking ditresnani kalih guru-guru lan murid-murite. Oh, Ora kaya kowe nyapa to, Pak? nyalon RT ra dadi nek kok kowe. Meh jane aku. Kok iso meh? Gara-gara ya lek kuwi pengkhianat. Nyapa lekmu pengkhianat? Nyapa kok tekan like barang? Ya piye wong kene kadung gua 50 ya diundhaki 100 sih. Mosok RT undak-undakan. Piye RT kula bengkoke 40 hektar. Lho. Tenan apa ora? Wong RT kok akeh Nggih. men to. Lho piye to wong desa kaya raya. Lho kok lho. Kaya raya. Kaya raya kok kowe jek ndagel, jek melok dadi pelawak nyapa kowe? Lah ya aku madani awakmu ngono lho dadi seimbang ngono lho. Ancen ulo tali picis ki omongane lunyu, Mas. Lunyu. Nggih. Wong guru-guru nyatane awake dhewe sak panggung ya ora? Ya no. Iya. Ora guru ra pathekan aku. Nesu. Lah nek kula napa ngomong-ngomong kalih Mas Akbar ya penak nyambung. Ha penak ya mbok omong karo kono wae. Piye. Pripun Mas pawartosan jenengan? Alhamdulillah sehat. Pripun pawartose Pak Dodok? Pikantuk pingastupan jenengan sehat walafiat Mas. Amin, amin. Alhamdulillah. Ngomong-omongane wong lamis.
Terus teng SMK mriki luar biasa Mas. SMK PGRI 1 luar PGRI. biasa. Gedunge ya apik tingkat. Gedungnya hebat. Dalane ya apik-apik, gurune ya wah sumeh-sumeh gapiak semana. Sekolahnya bersih, Bersih saestu. guru-gurune sumeh, murid-muridnya tanggung jawab luar Nggih, biasa. leres. Ngeten iki nek bersinergi antara guru dan murid padha rukun insyaallah SMK mriki tambah maju. Nggih mboten? Betul. Ngono. Heeh. Wong mulu ora cocok. Ora cocok piye? Cocok napa mboten, Bu? Ora cocok lho. Kok iso ora cocok nyapa to, Mas? Lah wis karuan ket mau ngadeg kok ya takok pripun Mas pawartosipun. Wis karuan apik iso ndalang berarti sehat to. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe, Mas. Lah kuwi sing lamis ki sing gak oleh. Wong ki sing real. Lah kowe ngerti apa tentang SMK kene? Alah, SMK kene ta? Iya. Ini SMK PGRI yang sangat luar biasa mempunyai ribuan murid yang ada di sini. Piro muridé? Enek kurang-kurang 1000 pokoknya. Saya luweh tadi. 2000. Aku lho ngerti. Nyontoh catatanku. Loh, No catetamu apa kowe sing ora ngerti no kok so. Pak Komet, Pak Nggih. Dodok. Siap. Niki selain panjenengan bintang tamu yang dihadirkan juga Mbak Prigel, Oh, nggih. Pangayu Anjarwening. Kersane. Cocok. Kita jumenengkan. Nggih, dipanggil. Kita berdirikan. Apa ora iso ngadeg dhewe? Ayo disepotin. Mas disepoti di MC ini kaya orkes-orkes ngono kan yo kenek apik. Iya. Jajal suara orkes. Yo. Ya. Kowe nyelok artis apa tukang ojek to jene? Kalau golek Pak Supriyadi lho. Supriyadi gundulmu ngono kok Supriyadi. Ayo disepoti, Ya. sapa? Di MC nih. Oke, baik saudaraku, SMK PGRI 1 Nganjuk luar biasa. Malam ini kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada pesinden asli Jawa Timur toh. Siapa dia? Yang satu ini istimewa buat Anda semuanya. Mas, Heeh. kuwi guyu ya kenek Mas, tapi guyumu ki ketok elek Mas. Kedawan, guyu ki cendak wae. Lah kan. Sithik wae. Aja dawa-dawa, sithik. Baik, semuanya yang hadir. Ada salah satu presiden yang sangat luar biasa. Siapa dia kita sambut sama-sama? Yo, ada si cantik. Kabeh nerone aku ra iso. MC malah kaya kucing asma lho kowe. Jare sithik ae cukup. Mas aja dawa-dawa sithik sedengan. Ada Prigel. Apa kuwi? Prigel. Tak ngapuk. Lah cepel lho. Lecet lagi. Bocah cepel. Prigel. Pri. Iya ya, lah iso dhewe ra nyarno dhewe. Bantah. Bose daluki Mas Akbar. Iya, makasih, Bos. Ada Prigel. I love you. Yo. Asal Prata. Selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu, Mas Dodok piye kabare sampean, Mas? Alhamdulillah sehat, toh, ya Masya Allah. Tambah ganteng. Tuh aku gak Jawa. Nyapa gak Selamat malam Mbak Ayu Prigel, Pangayu Anjarwening, Wilujeng dalu. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali ya Yu. Selamat malam Mas Luar Akbar. biasa tambah langsing. Oh, terima kasih banyak, sampean tambah ganteng. Ayo wis suwe. Alhamdulillah, matur Ayo, sembah salaman nuwun. karo ki. Mas Dodok, sampean mau teko kene jam piro, Mas? Oh, dugi mriki kisaran jam 09.00, Mbak. Oh, jam 09.00. Nggih, Terus nitih apa mau? Oh, sepeda motoran ditinggal niki kok kula Oh, wau. alah. Mbak Prigel. Dalem sayang Ayo piye? jenengan sampun dahar. Alhamdulillah Didi sampun. mriki jam pinten? Kalau mau jam sedoso Mas Akbar. Alhamdulillah. Nggih. Menika. Mas Dodok iki tambah gendut tapi tambah Imut. ganteng, tambah imut. Wah, gemes aku. Bocah ki ra Jawa iki. Main ning sekolahane lho, Ngapa ta? Loh, enek Mas Heru barang, Mas. Seru enten. Ya Allah, selamat malam Mas Heru. Dalu. Tanda Ya Allah. kasih sayang kakak adik. Iya. Kakak adik. Sik to, aku nang kene merasa disabotase. Kok disabotase? Nyapa ta? Nyapa to? Kaya-kaya ra ketok aku. Lho, kok ora ketok iki? piye? Lah iki wis disalami, kono disalami. Sampai Mas Heru lho disalami. Heeh. Lah aku kok gak ketok. Mbak Prigel apa kabar? Alhamdulillah baik, Baik. Mas. Nggih, mboten napa-napa. Sementing wayangan teng mriki niku regen apa. Sampai yo seneng to, Mas. Alhamdulillah seneng. Sampun marek. Alhamdulillah sampun, sampean meng mamon. Ru melok pisan Ru. Ru. Dirayah wong telu.
Kowe nyapa to? Kowe iki nyapa? Kowe pengen ngomong karo dalange. Kowe pengen ngomong. Oh, marah-marah. Kok marah-marah aja kaya ngono, wis rupamu kaya gua. Gua. Kaya gua. Berarti merengungu ngene kowe. Oh, gerek tak tiketno. Nyapa kok mbok tiket to. Lah kowe lho nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Kowe ape nyedaki Mas napa Mbak Prigel apa kowe wong sugih, wong mampu kowe? Syukur. Lah apa nyedaki kudu sugih. Ora kaya ngono, kudu menempatkan diri kowe ngerti. Wedake Mbak Prigel kuwi regane piro? Lah sing ro sapa? Lho. Pengen ditekoni. Ditekoni kowe roh ora regane wedakku. Sinden terkenal artis terkenal paling gak wedake iki rego larang 7,5 juta. Heeh, apa padane bojomu? Bojomu wedake apa? Pemborosan. Lah nyapa pemborosan? Ayo gecekno botoe dadi. Wis padha karo FIFA nomor 5. Oh, lama. Kok ngomenyek. Salam-salam dulu, Mbak Prigel. Salam. Salam. Alhamdulillah. Wis sampean nggo ingon-ingon barang to, Mas? Lho. Ingon-ingon piye to? Iki iki. Niku dagelan kondang sing sampun misuwur. Misuwur. Pepundan leluwur. Ama pepunden. Apa Leluwur. Leluwur iki jenenge bongko. Niki kondang dagelan Cak Komet sing nganggo kelamin. Wis ora sah. Rasa mbok kenalno kenal dhewe. Gak usah marah-marah ngono to, sayang. Gak aku cium sik Lena. Ulah lah kok so. Cium sik lah. Alah nek wong akeh mesti cium sik. Terus. Oh nek pas dhewe ya didoni ya. Tuh barokah kuwi barokah. Salam-salam dulu, salam-salam dulu Mbak Prigel. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Akbar. Nggih. Khususnya kagem keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk ya, yang luar biasa. Ya. Iki acara puncak pada malam hari ini Ya, ya Mas ya, ya. ya, Nggih, betul. alhamdulillah. Terima kasih banyak, semoga seluruh keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk diberikan keselamatan ya. Amin. Sukses, Amin. kesehatan. Nggih. Khususnya kagem Bapak Lukman juga matur sembah Kepala nuwun. sekolah. Nggih, Bapak Kepala Sekolah dan seluruh Bapak Ibu guru yang rawuh pada malam hari ini ya Mas nggih, ya. sekali. Masya Allah sing nonton iki ora ming dari sekolahan ya Mas ya. Oh Itu ya, umum penonton umum. Ini Umum, untuk umum, Kira. Mbak. Ini untuk umum, luar biasa penontonnya. Tepuk tangan kagem SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Masya Allah luar Luar biasa. Muga-muga tahun ngarep awake dhewe ditimbali rene mawon Amin. ya Mas Amin. ya. Amin. Ngene iki nak nuansane pendidikan tuh Mbak Prigel pas dadok nggih. Nggih. Terus Ngene iki contohnya kita menggambarkan suasana kelas. iya. Ya, Terus suasana kelas itu suasana di sekolah. Heeh. Aku guru Pak, dodok guru. Ah. Ini kudu ono kanggo pembelajaran edukasi. heeh. Nggih fragmen. Upamane fragmen. Oh. Ketopraan milenial coro siswa dan guru. Wong ngono. Upamane ning kene aku guru. Heeh. Muridnya Mbak Prigel. Aku murid. Murid, terus murid 2 Mas Dodok, murid 3 blekok moncrot. Oke, siap. Aku dijak apa ora? Tidak kowe bekok moncrot ki Bang lho. Oh alah bekok moncrot iki aku to. Wong kok gak sadar to. Ora Akhirnya sadar ora diri. dijak. Ayo Mas. Piye, Mas? Musik. Kita mulai ya. Oke. Truk, truk, truk. Sekolahan nganggo serempek. Pak guru datang. Teng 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 teng. Blekok Wih, moncrot nyapa? apa Kowe ning nyapa rono kene lho. Pak guru datang, Pak guru Ah datang. biasanya budal ngarep sik. Assalamualaikum para murid. Waalaikumsalam Pak Guru. Aduh, ini anu ya, nak Dodok sama Nduk Prigel ya? Iya. Sini salaman sama Pak Guru. Selamat pagi Pak Guru. Pinter. Pagi Pak Guru. Pinter. Aku gak telat kok, Pak. Enggak telat ya. Lah kok telat? Mau ngarep dhewe gak oleh. Kula wau injing pun ngriki, Pak. Lah nyapa? Lah kok Ora. kan kene kok disiki. Lah nggih, tasik tutup. Duh. Ya ora apa-apa dinteni sik kante Pak Gurune. Ya Pak itu hanya alibi aja. biar Push up 3 sampai kali. Push up 3 kali betul Pak. Kedisiplinan harus diajarkan. Harus. Betul. Tiga Number kali. one, number one. 3 kali nggak boleh. Peng telu. Peng telu. Nggak boleh napas. Tuh. Murid itu harus- Satu. Kowe push up apa genjot sepeda hotel kayak gini. Biasanya aku ngono. Push up. Dok Prigel sama Iya, anak Pak Dodok. Guru. Di sini. Iya, Pak. Di sini, di sini. Pelajaran hari ini adalah pelajaran matematika. Matematika. Siap Pak, sudah berapa bawa pelajarannya? 1 tambah 1 berapa? 2 Pak Guru. Pinter.
ranking 1. Here, Betul, ya. terima kasih. 1 tambah 2 tambah 2. 4 Pak Guru. Aduh pintere Pak Makasih. Dodok, aduh nak Dodok yo ranking 2, ranking 2. Ranking 2 tambah 2 lo ranking 2. Iki sekolah khusus tak goblok-goblok lah. Lah mbok bedheki atusan aku. Iki sing telat mau iki. Nggih, Pak. 2 tambah 2 Anu 4. rong bar 2 tambah 2 kali 100 ditambah 1000 dikali 99 piro? Kamu bisa? Anu, Bisa. Pinter, Makasih. pinter. 100 untuk Makasih, saya. Pak Guru. 100 push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo, push up 3 kali. Oh, iki metu kok sekolahan kene merengkel. Wis tok. Murid ki kudu apa? Tunduk karo guru. Tunduk karo guru. 1 kali kurang 1. Kesini lagi murid-muridku sayang, ya ampun, Iya, ya Pak Guru ampun. Akbar. Selain matematika kita harus belajar lagi tentang bahasa Jawa. Oke. Bahasa Jawa Oke, Pak Guru. Bahasa Jawa kromonya 1. setunggal. Pinter Pinter ranking setunggal. 1. Lah caki mesti kalih, caki kalih mesti. Bar setunggal. Kali. Pinter ranking 2. 3. Bar 3. 3. Bar 3 rendeng. Sekawan. Bar 3 rendeng goblok push up. Push up. Bar 3 rendeng kok sekawan. Ayo. Leres Pak Guru. 1 2 3. Mangsa wong kok teko rendeng. Pelajaran selanjutnya adalah IPU, ilmu pengetahuan umum. Umum. Oke. Ayo, WC. Presiden Indonesia sekarang Bapak Prabowo. pinter ranking 1. Ranking 1. Wakil Presiden. Wakil Presiden dalam Mas Nah, Gibran. pinter. Ranking Gubernur 2. Jawa Timur. Ketara Kofifah. Pinter Ram. Dodok. Ayo. IPU, ilmu pengetahuan umum. Ilmu pengetahuan umum. Mas Gibran Sopo sing kok Mas Gibran nih? 3 rendeng. Apa kok 3 rendeng? Nang teko kono. Ora. Saiki pertanyaane. Monggo. Pertanyaannya adalah sopo Mudin Arab Saudi? Push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Wis kuwesel e. Sik tak mencoba. Kamu tidak disiplin. Syukran. Syukran. Blok. Syukran ki artinya bahasa Arabnya terima kasih. Tapi kuwi mudin kono. Ora iso, salah. Salah. Pak Dodok bisa ya? Bisa. Mbak Prigel bisa ya? Bisa. Murid pinter kesayangan Pak Guru push up 3 kali ya. Matur nuwun Mas, mbok balesno aku mbok tinggal. Pak Lukman tulung, Pak. Lha iki ditangkap apa dijar? Kamu Nggih. gak terima? Mboten. Arep dadi apa? Lah ini namanya Dadi guru apa piye? Guru no. Dadi guru angel lho. Alah bisa. Oke, aku nek ngono ganti murid. Murid. Oke, Oke. ayo kita murid. Siap. Dituruti wae karo Ganti dia. tak ajar push up. Suapane nek dalang push up. Rono. Kowe aja galak-galak ki dalang kondang kowe. Kowe Selamat malam. follower ya. Selamat pagi murid-muridku. Murid yang pertama Kan nyakar kowe kuwi. meneng to. Prigel, sini. Dipanggil Pak Guru. Aku ke sana. Iya, ke sana. Sini. Hadap sana. Kamu lihat teman-teman kamu di sana. Itu teman-teman kamu tidak berprestasi. Ayo dilapor Komnas HAM. Weh, apa ya? Tindakan tidak senonoh terhadap siswa kowe. Lah kene lho ora piye-piye kok kowe. Apa ini? Murid 2. Dudu. Dodok, Pak. Pertanyaannya, Ya. siapa? Oh, boy. Aku, Pak. Tidak tahu. Tahu, Ah, Pak. Apa? Aku. Betul. Loh, enak, Pak. Sini. Guru istimewa ki. Akbar. Apa? 1 tambah 1 2 berapa? Gak ngerti push up. Lah 1 tambah 1 berapa? 2 wis mbok jawab dhewe no. Oh, betul. Betul. Lah terus sing push up sapa? Saya. Iki jenenge ula marani pentung ya iki. Wes. Guru kira kok push up. Wes. Dirit-irit wes. Kira-kira sana BBM.
Bawa Mbak Prigel. Ya, Mas. Iya, bawa. Yo. Bawa sih engko lagi nembang karo dirungokne. Wis Ya. enek guru-gurunan arep nyentak kowe. Mboten. Ini wis dimutasi kabeh. Iki orek-orekan untuk Sekarisa ya. Leres nggih? Sekarisa. Betul. SMK PGRI 1 Nganjuk. Sendro, Mbah. Slendro Mbah, deh jan luar biasa. Coba bawa sih. Lho kok mengguk? Dadi murid. Muridnya mengguk. Murid pat kae. Ayo. Sugeng dalu sedayamu retlan guru Sugeng dalu sedaya murid lan guru. Nggih. Selamat malam para Selamat. guru, para murid dan guru. Dan juga penonton semuanya Mas Akbar. Terus, Selamat malam Bu Okta. Sapa wi? Sapa wi? Sapa Bu Okta? Enggak tak duwi. Lho. Lah Bu kowe kok Okta wis sapa? kok wis ngerti Bu Okta ki Lo kok ngerti guru paling cantik di sini. sing kang pundi piyane kang pundi? Karo aku. Ilmu gak palit deh. Uteska Risa acarane HUT Sekarisa ya Mas, Ya. Disnatalis Sekarisa. Betul. Kanthi nanggap wayang kulit. Terus? Piye? Omong apa? Wis ben. Terus. Sekarisa ke iya. Tepuk tangan untuk Mbak Prigel para sederek. Allahumma Amin. Pocong gini iki wae. Mbak. Iya Mas. Pocong. Pocong. Terus niki dibacotnya apa ya sing irama Bacotke, slendro? Mbak. Apa Mas? sing Iki slendro, kira-kira sing slendro. ana pamundutan ora? Mboten mardika mawon, nggo mukadimah pembukaan monggo apa? Bapak Lukman, panjenengan ngersake lelagon menapa Bapak Lukman? Bapak Lukman. Oke loh, Bapak Lukman ini masih di sini. Oh, masih, Masih no. menunggu kita di Nah, iya, sini. no. Nyuwun sewu, aku tak salaman dhisik karo Pak Lukman. Dan Nyuwun sewu nggih. Ya Allah, Masya Allah, sugeng dalu Bapak Lukman. iya, iya, Matur Le. sembah Iya, nuwun. lebih mengedepankan adab Ibu yang Lukman. Nggih. Ora yo Sopan, golek-golek kuwi. Mas, Golek-golek tak tahu. kok golek-golek piye wong setore yo nyang kowe ngono lho. Lho lah ya. Duh, Kan nunggu aduh, lilin. isin aku Mas. napa? Piro? Kok isin napa? Isin aku. Alah kok isin tak anu piye kok. Ya Allah, isin aku. Alah gayane kok iso ngomong ngono kancane loro. Oh nggih, matur sembah nuwun Bapak Lukman, mugi-mugi rezekinipun lancar. Ya, Sehat panjang yuswanipun nggih. Menika Bapak sinten? Bapak Marto. Oh nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Ketua Yayasan Jawa Timur Mas Akbar. Oh nggih. Mbak Prigel, Nggih. biasanya sing wadah niku bagian bendahara biasanya. Iki bendaharane aku ra rok. Ning jeding. Nggih. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Menika Bapak sinten? Bapak Zainul Bendahara nggih. Oh boleh. Isin aku. Pokoke kudu bendera. Isin aku. Isin. Iya. Ya Allah isin aku Mas. Isin nyapa? Isin ada tangane. Ya Allah. Isin nyapa? Seneng aku. Pak Komet nyapa? Iya, sorry Mas. Isin Tak nyapa? tahu, Dok. Isin Anu kok ki lho. tangane ngacong. Nggih. Foto nggih. Oke. Siap. Oh iya. Bae yo nyapa Mary kok Mary to. Foto, Oh Mary Nggih. ora jekene wong liya. Menika tembangipun apa Bapak? Zainul. Wes bebas, ayo. Oh, Anu, nggih. amo Terima sesuai kasih. permintaan. Lintang Asmara. Oh, Oke, Asmara. dukun Asmara. Matur sembah nuwun nggih, lancar rezekinipun. Yo, Pak Dodok, saya Pak amit, Dodok. amit. Lintang Yo, Asmara. luwang kae bintang gede. Pak Toto. Oke, Amit, Lintang Asmara ya. Niki lagi hidite suarane. Oh iya. Wah,
Bocah katisen. Oh, lah ya batinku katis kok ya doyan. Muridnya masuk angin. Mesti ngono kuwi mbok jaga kesehatan. Golekno satpam loro lho paling gak. Satpam lur terus Iki minggat. anu ya, apa ki jenenge duet karo pacarku. Siapa? Mas Victor toh. Oke. Aku kangen padamu loh Mas ini. Ayo kami. Victor yang mana toh? Ini. Wah, Kowe ora ngerti. Ayo, ayo. mangkane Brikul kok ngajak Lintang. duet. Ya yo resik kadoan nek karo awakmu. Ada ya tek. Parah. Rambutnya benak kesek. Teman duet. Ayo. Maju. Kowe tau ndelok film? Matt. Kowe tau ndelok film Return of Condor Hyur? Lah pek nek wong duit tok mecah cilik apa delok. Kowe sampe duet karo aku. Oh gitu. Biyet. Wah, iya lah gantungan kunci gitu ta. Gantungan kunci Ayo, gede. Mas. Lajare kuwede turu. Ayo Plas-plasi wong. upomo. Mangga. Ya. Lintang Asmara. Iki lek Wajo ngece iki suarane apik, suarane arum. Dibuktikan. Yuk, Lintang Asmara, Mas Victor bersama Mbak Prige. Yo. Ya. Yo. SMK BGRI 1 bergoyang. SMK BGRI 1 Nganjo bergoyang Astabrata. Hey. Terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun Mas Victor. Luar biasa. Piye? Anjeje Mau mbok matur nuwun. remehne mau. Nggih, ngapunten. Suarane apik to. Ternyata wah luar biasa suaranya saya acungi jempol. Pokoknya di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Benar. Betul. Sebenarnya saya kurang ganteng tapi kelebihan saya Heeh. utang di mana-mana lebih. Jadi Bangga. makasih adik ya. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar Mbak tadi. Prige duduk dulu nanti lagi. Oke, Ya. ya terima kasih matur nuwun. Apa ki diselingi sinden lain. Sinden Tak lain. golekne jodoh. Mas Komet pasangan dhewe, Mas Dodok pasangan dhewe. Ah, ngoten lho. Mbak Wanda karo Mbak Sri pesek jumeneng bebarengan. Yuk, sepotono aja kaya ngapa? Celorot. Oke. Sugeng dalu diajeng. Nggih. Nyun sewu Mas Akbar ku tak kenalan riyen. Kenalan. Nyun sewu pareng asma Mbak sinten? Sri. Sri sinten lengkape? Sri minggat. Mawon. Alah sampean golekno pasangan kok padha karo aku. Apa kuwi? Padha peseke. Sing satu kuwi, pasanganmu sing satu kuwi. Sampean dereng kenal kula to? Dereng. Perkenalkan nami asli kula nggih menika Michael, Mbak. Iya ganteng kados panjenengan Nggih. wong nggih bagus. Sampean ra ngerti lengkape sapa to? Michael sapa? Michael sinten? Michael loloten karet. Amin. Ora tapi tak jumo wis kenen. Oh iya. Satunya Pak Dodok. Alhamdulillah. Selamat malam cantik. Nggih, selamat malam, Pak. Budi, waduh kaya Pak iki wis. Wis jatuh. Kok Pak to Mbah? Lha pripun? Mas. Oh, Mas. Nah kaya ngene iki celuken Bathara Guru. Sebetara guru. Kenalan. Namanya Bathara siapa Kolong. cantik? Nderek pitepangan nami kula Wanda. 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 Aslinya dari mana rumahnya? Dari Ngawi. Ngawi. Nggih. Boleh coba lihat tangannya kemana Pak? Balik. Kok bau amis Napa? sih? Kok amis? I miss you. Iya. Amis Apa itu. iso kayak ngerayu kayak ngono apa iso? Pasanganmu kayak pasangannya dhewe-dhewe. Karo Sri Pesek. Woi kadung tak anu DP ini kuno. DP. Pasangan DP. Bukan, Mbak tak Wanda karo panjuri. Pak Dodok, karo Mas Dodok. Iki dhuwure dipadakno Mas, adewe ndek Iya, iya. dijodokno. Ya toh, iki dhuwur-dhuwur. Dia ya toh, ada. dalem. Sampai Ya, geser mari. sini jangan Nggih. dekat situ. Itu kan keluarga Tayumen. Jangan ya nanti kamu Tayumen ketularan. niku napa? Itu kena hujan lama-lama terus berhenti terus kena kudis, kurap, gatal-gatal pokoknya Buduken. buduken. Kok arep ngomong gudik kok. Angel. Malah ngaku. Ayo ndak iso ngerayu pura. Sayang. Iya sayang. Sayang. Sayang ya sayap. Lah kita kira sayang. Beribu-ribu bintang di langit. Beribu-ribu. Ya ya. Beribu. Beribu-ribu bintang di langit. Heeh. Cuman satu yang bercahaya. Yang Iya. mana? Mbok mendungi. Kok malah takon. Kuwi arep pantun. Beribu-ribu wanita cantik. Iya. Cuma Dek Sri yang aku cinta. Aduh ya Engko Allah romantis. awake dhewe anak-anak mriki kaya kucing anggur.
kok iso? Pipine maju, irunge mendelep. Justru malah larang Mas nek didol larang. Ojo gelem kalah Mbak Wanda rom Mas Dodo. Dek Manda, Dalam. Wanda. Wanda, Manda. Dek Wanda, Aku Oke, Wandu. Mas Dodo. mohon maaf sayang, memang cinta itu agak kopok, jadi melihat itu tuh sebenarnya nggak jelas semua. Minum jamu dicampur jeruk nipis. Ah, Cakep. Dek Wanda, cuma kamu yang paling manis. I miss you. I miss miss you too. Ya Apa ampun. isane lho? Pena lho. Iki Mau iso. kenalane karo iki. Iki ape lho? Kuwi ndek bojo kowe ora iso gonta-ganti wong akeh lho iki. Kok iso? Tak ganti aku lali, kono lali, kene lali. Kok aku melok. Ayo dirayu. Apa sayang? Satu lagu buat kamu. Yo, iya dinyanyekno. Pengapesanku iki, Pak. Pengapesan. Sri, kapan kowe bali? Gak ngerayu Mas kuwi. Lah ya aku takok tok. Iki jenenge bojomu apa mbok inggatno? Iki rung dadi bantane karo aku. Apa? Satu lagu buat kamu. Lagi lho. Udah Mas aku nyanyekno Mas. Bes. C, Mas. Oh, ijek C dah. C. Mosok ijek ape nek anu kita. Anu. Nek anu ikuti nada saya ya. Ikuti kok gurine wae. Satu lagu untuk kamu. C. Mangger medion kami tak kowopruk dia. Sayang. Woi. Dalam sayang. Sik. Hop. Kuncine anu sekti ta iki? Iya. Sekti Mas, sekti. Lanang gak pira Mas biasane. Lah kira. Kayak sengkuni. Sapi. Lho, Sayang. Lah kowe kaya sapi. Sapi to. Kamu modele kan Kok kowe. sapi toh? Mas, wong ki aja ngina fisik. Hanya Pak. Cinta itu tak terbatas apapun. Lah nek Mbak Wanda tresno karo aku, mbok aku lemu, ireng, elek, iki terus seneng karo aku. Syukur. Terus kabeh piye? Ora Tapi gedak apa? Ora piye-piye cuma aku goleki alamatmu nek ndi ngono tak. Tapi bapak nih. Aku omah malam pertama omahmu tak bong. Dendam. Jangan ngomong lah. Omahku tak cor mubeng, ora tak lawang. Ora tak lawang. Malah penak aku busak-busuk. Lho, maksud tak tembok. Ayo. Sayang. Nadamu ki lho. Sawangan rembulan kae. Lero. Mari Kowe kisruh kowe. Nadamu wis ape pas. Alah padune kupinge budek e. Kuwi njaluk Dicreng nada, sik, Mas. dicreng sik. Sapira Mas? Ngono. Sapira, Mas? Nah, ngono. Sapi. Sayang kok sapi. Yuk. Rasane kudu nyerongkol kowe. Gak pas. Iya. Sayang. Sing kene. Sawangan rembulan kae. Sumunar nyawang aku ro kowe. Sayang. Iya. Yakin no wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe awake padha gendenge sekti lah kok ngrepone aku nyapa Ombak gede. ben kok nantang alam. Sekti ya, Mbak Wanda. Mbak Wanda. Bisa ya? Sekti. Iya, sekti. Oh bisa profesional. Bisa tekoke penyanyi nih sik. Oh, tak bisi. Apa lestari? Iya. Lah Iya. Nanti Lestari. nanti sektinya biar di Mbak Prigel. Oke. Oh iya. Lestari. Lestari. Ben Lestario SMK PGRI 1. Nganjuk. Amin. Tansah Kerbogo dados SMK pionir untuk SMK lain. Betul. Patuladan. Lestari coba kayak apa?